Hindi na ako bibili. Oh, eh, patatari mo pa sa Pilipinas. Hindi, wala ni. Ukuran piro kamar ini? Papat ya? 180-an. Enggak maksudnya pirang meter, papat ping 5 apa ini? Terus naik kamar mandi bareng canggih lah. Bukan, Weng? Tara. Pengisor iki celana penak lho kan model. Pengisore iku lho. Lambene dijupuk entuk ora wis. Seneng aku lho. Sing gaun-gaun ketoke apik to, heeh. Delok njere. Apik lho. Saiki yo apik lah rambut. Kuwi regane ra? Piro? Ya, temenku dijual lah. Tukun, Bang. Jare sing kuwi sing sing nek murah mbok kena dituku. Iku bae. Lha tenanan iki ngertu songo. Canggih men. Apik lho ya. Ngapu sih pora mati ya. Lah sing lor dia kembangan lagu sing kok cekel lah. Wis sing $9 kuwi anune lah. Desainnya jan mantap. Kemasnya numlik-numlik yo panggah. Simpel api. Nah ini Indonesia kok aroma kan wangi lho. Krem. Sing anu. Lemari ini yang mending gede. Ingat jika kau mengenal kecil, jauh kau ingin sesuai.